Lanwun, Lanwun, Lanwun. Nah, diwong ini. Lanwun. Apa sih? Bani wong kelak telu, ora ana wong. Jangkrik. Juara nih. Wah, ngaget-ngageti wong e kon iki. Kok kula nuwun dhisik. Lah aku wis bengok-bengok ora ana sing nyauti. Lah iki balai desa tak kuburan. Sembarang iku ya, lek kate nang ame sapa-sapa mbok nang kantor mbok name wong. Yo salam ta kula nuwun ora teratur satru sunang pos padhe nang pos sae nduk balbalan ngono iki. Yo biasane ndek ngarep ono ST. Lah iki ndi? Ya iya biasane ndek ngarep yo ono ST. ST. Oh berarti sak dus kramas. Arek kita dadi manten kok ngene. Biasa Gus manten nanyar. Ya wis jarno wis. Ono ono perlu apa ngene? Aku arep laporan. Ya wis saya nang kantor. Ana perlu apa awakmu mrene iki? Ngene lho, Pak. Sakjane aku arep ngomong ki yo isin, tapi lek gak tak omongno ku dadi masalah. Wis ngomong ta lah, tak jogo 100%. Wis ta lah. Tenan yo iki. Ngene lho masalahe. Ono apa iki? Karena aku ngono lapo. Anu Pak, kuncine lali, dados kula dobrak. Ngapunten nggih. Ya wis lah ngono. Gaekno aku kopi loro ya. Nggih. Oke. Left dulu dong. Halo Lur. Kalau mau sukses, harus bersakit-sakit dahulu. Proses tidak mengkhianati hasil. Dan kalau mau berhasil, kita harus bangun pagi supaya rezekinya gak dipatok ayam. Oke Lur, salam dari Gelanggang. Mantap. Yuhu. Ayo, aku siap. Tapi tenan yo, iki kudu dijogo rahasiane. Wis ta lah. Tak jamin halal lek karo aku. Mbok, padhane panganan ae. Ngene lho ceritane. Pada suatu ketika aku pulang dari rumah temanku. Setelah tiba di samping rumahku, aku terkejut dan sontak marah. Tanaman yang aku rawat dari kecil hingga sampai dewasa. Si. Tanduranmu iku mulai cilik sampai gede kira-kira umur piro? Iku cek lengkap laporane. Kira-kira petang wulanan. Ya wis dhuwur. Terus no. Tanaman iku dirusak. Sampai godhonge ilang dipangan. Sungguh kasihan. Engkau betapa malang nasibmu. Sekarang engkau hanya sisa batang saja. Sajane awakmu iku ate laporan opo ate lomba maca puisi sih, Gus? Misal sampean dadi aku, terus duwe tanaman kesayangan. Sing rusak apa ya meneng ae. Tapi ya ora kaya ngono iku lek maca puisi. Kaya eling jaman SD biyen karo puja, Gus. Seniman iku bebas mengeluarkan inspirasi yang terpendam. Sampean ngerti sapa sing rusak tanaman iku? Ora ngerti aku. Sing rusak iku ya. Permisi. Dadi iki sing rusak tanduranmu. Maksudine opo, Pak? Pan rusak tandurane Agus ya. Dudu arek iki, Pak. Kuwi, Gus.
Bah. Apa, Gus? Pahit. Coba aja. Bah. Wah, iki mah gak kok kayak gula lah. Gulanya telas ya, Pak. Lah apa gak tunggu? Lah, saat ini mboten disuka nih damel blonjo ya, pripun. Ya kudune utang dising, kok lah istri kok lah dibayar lah. Kulo trauma, Pak, lah utang-utang mboten. Saat ini kulo ditelepon terus kali keng-keng, dibentak-bentak. Nomor kulo saat ini gak ganti. Lah iku pinjol. Masa utang gula aja ditagih kayak pinjol. Ya wis kono, kok lah istri teko jane dibayar. Tunggu gula sih. Gila. Biasa. SOP di mata bos, anak buah selalu salah. Meski bener anak buah tetap salah. Hai guys, gua kei kata-kata Dino iki ya. Kalau lu milih mana, jadi bos atau leader? Sebenarnya gua jadi OP bukan pilihan sih. Karena emak maksa gua jadi polwan. Akhirnya mending jadi OP aja deh. Aduh, iki tae sing gak dikei gula. Apa lambeku sing error sih? Wis, cukup perjalanan cinta aku sing pahit. Sing rusak iku petik, Pak. Mbuh gone sapa? Lah aku mangkel. Ya terus tak kei jagung. Cek orang rusak. Tanaman liane. Lah oleh 5 menit kok moro-moro mati, kejet-kejet. Lah aku bingung. Mangkane aku arep laporan ben gak dadi masalah. Walah ngono ta critane. Lah sampe saiki ora ono wong laporan kelangan pitik. Ora ono, Pak. Maksudku lek sampean krungu sing duwe iku meneng wae. Ya tergantung sapa sing duwe, Gus. Lah sampean mangkan wis janji njogo rahasia. Lah lek sampean ngomong berarti sampean ingkar janji, engko dosa mati mlebu neraka. Lah kok awakmu ngencing-ngencing kok ngono, malah Gus. Tadi wong iku kudu jujur. Kuncine wong urip iku jujur. Wah, sampean gak kena dicekel lambene. Duh. Oh, okay. Berarti mang teko ora mbok kei gula ya? Ora, Pak. Lah iku mau nang ngarep kopine Pak Dai ya katake gula. Entek. Gulane durung blonjo sale. Halo, Dik. Cak Mat. Ya. Ono perlu apa sama Rene, Cak? Sing jelas aku Rene iki ono orang perlu ne, Pak. Loh, kate melok karnaval ta, Cak? Loh, karnaval kundulmu apa? Sing jelas aku pertama Rene iki kate silaturahmi. Tapi yang loro aku kate laporan penting.
Lah iki ana tamu gak dikekno wedang ta. Tamu iku raja. Nek sampean bertamu nang omahku, sampean durung njaluk ae wis tak siapno kabeh. Oh iya lali aku. Sampean arep ngombe apa? Kopi apa teh? Sing jelas yo sing legi-legi ta iki. Wong tamu iku ibarate raja. Nek misale sampean durung nang omahku yo tak durung njaluk wis tak gaekno sembarang-barang. Ngene, Pak. Aku arep lapor sebagai warga negara yang baik. Iki wis rampirang dino aku duwe bojo ra mule-mule. Kira-kira ngerti, Pak, sampean dolen nang ndi bojoku? Bojone sampean pamitin nang ngendi? Lho, alah yo gak ngerti, Pak. Wong lek dolen nang ndi-ndi gak tau pamit. Wong kadang ya becik turu dhewe wis metu. Berarti gak tau pamit nang sampean? Yo gak tau. Lah wong mangan nang golek dhewe, nek aku eling yo tak pakani. Lah sampean terus rene gak lanti lampu. Mari laporan sebagai warga negara yang baik. Iya, iki mang aku yo mari laporan. Lek tandurane dirusak pitik. Lah pitik iki mang dikei jagung, kadhe dicampuri endrim, yo matek pitike. Sik. Pitik babon gedhe. Klirik reng mulus. Iya. Iya, Cak. Aduh. Kok cekak temen uripmu, Dik? Sik, Cak. Saman ngerti tak pitik? Ya ngerti, Pak. Ya iku pitikku sing tak jeneng no bojo. Berarti sampean sing mateni, Cak. Aduh. Loh, Cak. Jare mang ngurui iso jujur. Dengar iki blaen ngene iki aku kan. Loh, ayo kae. Lho, sik. Aduh, blaen ana nurut bae geger tak tututane. Ana apa, Pak? Karepku jujur ya. Lah kok malah dadine mau koyo ngene lho. Yo, apik Pak dadi wong jujur iku. Angel saiki golek wong jujur. Ya wis kon arek loro yo. Jogon kantore tak tututane wong loro karo nyusul. Dina. Dina. Dina bojone Cak Parto kampung sebelah iki ta. Iya. Karepku. Sampeyan selingkuh. Thank you.